disikep gendruwo. Kedadéyan iki dialami déning putrine Pakdheku sing jenenge Mbak Septi. Rikala iku dheweke lagi umur 18 taun, ngepasi taun 1999. Nanging dheweke isih eling nganti seprene. Wektu semono, Pakdheku oleh tugas mengajar ning SMP negeri ing Pati, pernahe ing Désa Kalibening. Omah sing dikontrak cukup gedhe. Pelatarane amba lan ana wit loro gedhe-gedhe. Siji wit pelem lan sijine wit sawo. Uga ana luwangan amba kanggo nglumpukake godhong sing tumiba ing sakngisore. Ing sisih kiwa ana sumur tuwa lan kamar mandi. Omah sing dipanggoni Pakdheku kuwi pancene katon singuk. Merga sak kiwa tengene isih arupa kebonan lan dalane isih sepi lan peteng yen wayahe ngancik surup. Kedadeyane sing aneh-anehi, Budhe utawa Pakdheku ora tau meruhi dhewe. Nanging Mbak Septi sing asring diweruhi. Ngepasi sore, wayahe mulai sekolah, Mbak Septi lagi arep mlebu omah. Saka jendela ruang tamu, dheweke weruh ana pawongan kang jagong ana ruang tamu. Paling kuwi bapak sing lenggah ana ruang tamu. Sak perlu mapakake aku mulai sekolah. Mangkono batine Mbak Septi. Nanging mbasan dheweke mlebu karo uluk salam, jebul ning jero ora ana sapa-sapa. Bareng takon marang Budhe, ngendikane Pakde durung kondur saka tugas mengajar. Let sawetara sakwise kedadian kuwi, nalika Mbak Septi arep menyang kamar mandi, dheweke krungu ana swara wong watuk ing sumur. Nanging bareng ditiliki, kok jebul ya ora ana sapa-sapa. Jane mono Mbak Septi kuwi kalebu anak wadon sing kendel. Nanging bola-bali nemahi kahanan kaya ngono kuwi, dheweke ya dadi keweden. Banjur matur marang bapak lan ibuke. Ananging nalika kuwi ora ditanggapi. Malah dikira mung rumon-rumonan wae. Seminggu saka kedadian kuwi, ngarepake maghrib keprungu swara jerit-jerit saka kamare Mbak Septi. Pakde lan Budhe jenggirat saka ruang tengah enggal-enggal niliki. Saiba kagete Pakde lan Budhe nalika lawang kamar dibuka. Katon Mbak Septi jerit-jerit karo nangis. Mripate mendelik tudang-tuding ing pojok kamar. Pakde banjur maca donga saisane. Budhe mundhut banyu putih banjur diraupake lan diombekake Mbak Septi. Bareng kahanan wis padha lerem, Mbak Septi banjur cerita yen rikalane turu mau diparani wong gedhe dhuwur. Ireng wulune diwud-diwud lan drijine sak gedang kepok gedene. Wewujudan mau nyikep dheweke saja arep ngeloni. Nanging bareng Mbak Septi nglilir banjur jerit-jerit, untunge bapak lan ibuke enggal-enggal teka. Banjur wewujudan mau munggah ing pojok kamar lan lap ilang tanpa ana tilase. Ora ngenteni suwe, bengi kuwi badhe isak Pakde sowan ana kiai desa kono sing asmane Mbah Solihin.
Ing daleme Mbah Solihin, Pakdhe banjur nyritakake kabeh kedadéan sing dialami déning keluargane. "Pangapunten, Mbah. Kula panci sanes asli tiyang kampung mriki. Lajeng dos pundi nggih menika perkawis putra kula menika, Mbah?" Mbah Solihin katon unjal ambegan, banjur meremake mripate. Udakara 5 menitan sakwise Mbah Solihin mung mesem karo menehi syarat sing isine amalan sing kudu diwiritake déning Pakdhe lan keluargane. Jare Mbah Solihin mono, omah sing dikontrak pakdheku kuwi pancene ana sing tunggu. Ya ora liya awujud gendruwo sing gedhe dhuwur tur akeh wulune mau. Nanging jane sing tunggu kuwi ora pati usil utawa karep ngganggu gawe. Nanging perkarane jebul Mbak Septi kuwi asring ngguwang pembalute nalika lagi menstruasi ing luwangan saknyisore wit sawo cedhak ngomah. Dadi ya amarga kuwi gendruwo mau dadi kerep ngetutake dheweke. Lan siji maneh sing dadi kebiasaane Mbak Septi yaiku kerep turu sore nalikane ngancik wayah maghrib. Jebul kebiasaan iku pancen ora apik lan bisa diganggu déning bangsane lelembut. Mengkono ngendikane Mbah Solihin. Alhamdulillah, sakwise nglakoni apa sing diwejangake Mbah Solihin, gendruwo kuwi wis ora tau ngatonake wewujudane maneh. Cutha.